Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang Rahayu saha wilujeng rawuh kula aturaken dumateng panjenengan sedaya. Inggih ingkang kinurmatan Bapak Ibu Guru ingkang tansah paring piwulang saha pituduh dumateng ingkang kawula alih. Pangaken nami kula Muhammad Dafar Fahri Al-Hasyim saking kelas 11 TKP kalih. Wekdal menika kula badhe ngaturaken sesolah kanthi injerahan lingkungan sekolah. Jaga kebersihan lingkungan iku kedah dipun galakaken dumateng kita sedaya khususipun wonten lingkungan sekitar lan lingkungan sekolah. Kathah bencana sing disebabake kanca kurang jaga kebersihan lingkungan lan saklumipun jaga kebersihan lingkungan itu sebenarnya kegiatan ingkang sepele. Minangka sesorah ingkang sakit kula aturaken kitab semanten enten kirang luwih kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi